Lespetiori, dis na Granlanti Coranti, Pristeri fu comunicasi din Suriname. Stephen McAndrew, Menteri Anyar ono Kementerian Arbeid, Werkgelegenheid en Jeugdzaken, bakal disumpah ono dinosloso tanggal 19 April ono Kraton Presiden. McAndrew gantini Menteri Reshma Guldipsing, sing bakal tanggung jawab ono Kementerian Ekonomische Zaken, Ondernemerschap en Technologische Innovatie, iku Kementerian tini bekas Menteri Saskia Walden, sing masra ake palungguane marang Bapak Presiden, lam ditompo, nanging bekas menteri iki bakal ditawuhi nyambut gawe ono liyo papan. Negara Suriname melu kasepisanan Floriade Expo 2022 wiwit tanggal 14 April tumeka 9 Oktober tahun 2022 ono ing Almere, Nederland. Ono dina Rebo tanggal 13 April Floriade Expo 2022 sing duweni tema Growing Green Cities wis diresmi ake karo Raja Willem Alexander sing uga ngrawuhi ono paviljoen Suriname. Kanggo Expo iki, Nederlandse tuinbouw gelem bebarengan karo para rawo nasional lan internasional gelem dudukake jawab ijo bab kutha-kutha sing bisa digawe keijonan, kesehatan, luwe lestari lan luwe apik. Pemerintah Suriname membebas ake batasi rerigen COVID-19. Wiwit tanggal 13 April, larangan anggone podo kumpulan bakal dibebas ake supaya wong-wong bisa tumeka bebarengan maneh, nanging isik kudu guna ake lan jaga protokol songko Kementerian Volksgesondheid nyiap ake lan otoritas dining outbreak management team wis kelilam kanggo lokalitas komersial utawa papan panggonan, nanging tetep isik kutu guna ake rerigen mohana yen menyang utawa tumeka wates negara. Lespetiori, dis na Granlanti Coranti, Pristeri fu komunikasi din Suriname.